supadoso kita bersama bisa selamat di dunia dan di akhirat. Amin. Makanya ingkang pertama kula panjenengan sedaya kedah iman dhateng ngersanipun Allah. Kecamatan Gerombot mengadakan Tadarus Seni Budaya. Semoga segalanya mendapatkan dari Allah, menimba, menambah keimanan dan ketakwaan kita bersama. Sekali lagi, semoga menambah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga saking Ngerombot. Marilah monggo ing dalam bulan Ramadan ini kita mengadakan tadarus dengan seni. Maksudipun seni menika kan budaya kagem kula panjenengan sedaya supadoso inggalipun anggenipun iman dhateng sanipun Allah menika bisa dengan seni. Mila niku kita mengawali keimanan kula panjenengan sedaya supadoso kita bersama bisa selamat di dunia dan di akhirat. Amin. Makanya ingkang pertama kula panjenengan sedaya kedah iman dhateng ngersanipun Allah. Ingkang sampun kasidir nggih menika asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allah sani ingsun satuni ora ana ing pangeran kang sinembah kulawan sabeneré kemas jewujute kemas di anane amas. Amin amin anak seni sun satu Kanjeng Nabi matiku utusane kawulane kang Rama Raden Abdullah ingkang Ibu Siti Aminah ingkang lahir ing Mekah ngalih Madinah jumeneng ing Madinah gerah ing Madinah sedo ing Madinah sinare akan ing Madinah bangsa ni bangsa Arab bangsa Rasul bangsa Quraisy menika kedah kula panjenengan sedaya sanangkan wonten ing ati bilih kula panjenengan sedaya menika gesang menika saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Makanya menawi kula panjenengan sedaya saged sampurna wonten ing donya duwen akhirat riyelipun
nyatanipun wangijo wantahanipun niko lajeng dipun wontenaken inggih menika syarikat kanthi nglampahi iso iki. Mila monggo dumateng para bapak, para kanca, para sedherek niku kita tingkatkan iman dan takwa kula panjenengan dhateng sanipun Allah kanthi nglampahi iso sesarengan. Bapak Ibu sedaya. Malaran nawon Pak niki. Jalali perintah ingkang kuwasa. Sedina swengi kaping 5 wujude luhur ngasar magrib ngisa. Karasubuh mau warem pas subuh nak mana kalau kelolaan panjenengan sedaya para bapak, para kanca, para sedherek kita melaksanakan kansan dalam perintahipun Allah sakit tos menika rumus kebahagiaan dunia tuwin akhirat. Mila niku monggo wonten ing kesempatan kula menika panjenengan sedaya menika kita sepindah menebalkan iman dumateng sanipun Allah. Kita laksanakan perintahnya wujudipun sholat nggih menika wau luhur ngasar maghrib isya. Insyaallah para bapak, para hadirin, para kanca, para dulur, para sederek menawi kula panjenengan sedaya selalu nderek tuntunaning para pinasepuh kula panjenengan sedaya mbah-mbah kula panjenengan sedaya rumiyin sampun wanti-wanti dumateng kula panjenengan sedaya hele anak putuku kowe sira kabeh aja sampe nglirwakne perintahing agama lan negara. Maksudipun sapa wong kang manut agama lan negara uripe mesti bejo lan mulya. Sak wangsuli sapa wong kang nang lingsir saka agama lan negara uripe bakal sotra. Iki nyata kan nggih? Nyata. Bila niku monggo kula panjenengan sedaya kita tingkatkan nderek dhateng tuntunan agama, nderek tatananipun negara. Dan kula kinten saantawis makin saged dipun sambung malih nggih Bu Pak nggih. Yeah, pertemuan kula panjenengan sedaya mugi-mugi njalari ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saengga gesang kula panjenengan sedaya istiqomah ibadah barokah manfaat dunya wal akhirah. Allahumma amin. Selawat badar nggih. Dengan mengucapkan alhamdulillah kabeh tiga mugi-mugi apa yang kita laksanakan benar-benar mendapat ridho Allah. Allahumma amin. Alhamdulillahirrabbilalamin. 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 Semoga kita mendapatkan ridho Allah dan bisa berjumpa di lain sempat yang manfaat. Allahumma amin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amin, amin, anak seni.